kamu. Lho. Ngopo? Dhisik Oh, berarti Caka ya seneng ro bojoku kae. Terus menyang dhisik. Gong, sini. Piye? Damai, wis damai. Asli ra sida jalan ora. Mulai jalan bareng karena aku ngerti kok. Aku wis paham kok. Sadurunge dadi bojo kan biyen yangmu to. Ya nyun ngapura ya kok. Ora apa-apa masa lalu. Dilalekke aku ya mengak aku kaget kok anakku sing barep kok rumane padha Petruk. Aku ya gumun anakku sing garep kok mat. Dados lelampanipun ingkang yang ngetal kandha Sang Mahatmasya Bisma menika benten kene lelampanipun anak kula ing Ngastina. Lelakonipun Bogodenta sakwadya balanipun menika mboten sami kaliyan lelampanipun anak Prabu Duryudana. Mila sampun ngantos dipun sami. Ning nadyan to beda adile ming kudu dilakoni. Tegesipun menapa ing sampun dipun kudrataken dhateng pangawasaning dat kamurweng dat menika saenipun kedah dipun lampahi ala becik bener luput sugih miskin menika dipun lakoni kanthi bungah kanthi ikhlas. Menika ateges tiyang ingkang gesang wonten ing alam padang saged sumendhe dhateng panguwasaning dat kamurweng dat. Nggih, matur nuwun. Ingkang salajengipun kula istunipun namung badhe nyuwun priksa bab menapa nalika semanten kula ngutus kadang kula Yayi Gardopati miwah Wersaya supados samangke majeng minangka dados senopati negari Ngastina. Rama Paman Senguni menapa wonten kabar ingkang gumathok kados pundi kawontenanipun Yayi Gardopati lan Yayi Wersaya anggenipun kula duta minangka dados senopati negari Ngastina menapa sampun wonten pawarta bilih kadang kula Gardopati miwah Wersaya menika saged aningkes sangya para Pandhawa. Syukur bagi menawi kateman mekaten nanging menawi dereng pengajaping manah kula sampun ngantos pinardawa Bratayuda menika. Mugi-mugi Yayi Gardopati lan Wersaya saged anyangking mestakanipun Pandhawa gangsal cacahipun saengga Bratayuda jinupet dumugi sak mangke lan Duryudana ingkang ngukup kemenangan. Nuwun sewu nggih. Menawi ingkang bapa dipun ngeparengaken munjuk atur ngersa maduka anak Prabu Paman Harya sing kados pundi. Menawi saking pangintenipun ingkang bapa ing kepatihan ingkang rayipun Prabu Gardopati miwah Prabu Wersaya panginten kula mboten ketang namung setunggal saged amejahi dhateng para Pandhawa. Nuwun sewu atur kula ingkang kula aturaken mboten ketang namung setunggal saged mejahi para Pandhawa sabab kula menika ngertos dhateng kadigdayan tuwin kridanipun Prabu Gardopati lan Wersaya nyata sekti kalintang jayaning perang pilih tanding boboting yudha bebasan tinatah mendat jinara menter tinumbak bengkung sinuduk utung kamangka nalika semanten ingkang abenajeng kaliyan pun ingkang rayipun Prabu Gardopati lan Wersaya menika ingkang pamaning plasa jenar wonten karti sampeka inggih menika niatipun Prabu Gardopati lan Wersaya menika supados narik kawigatanipun Raden Werkudara tuwin Raden Janaka supados nebih saking Tegal Kurukasetra sabab nuwun sewu kegiatanipun para Pandhawa menika dumunung wonten Raden Werkudara tuwin Raden Janaka menawi kalih menika saged dipun sirnakaken tanwande Pandhawa sampun boten gadhahi kegiatan ngibaratipun mejahi para Pandhawa menika angel mijet wae ngranti suwi banyu sinaring. Namung emanipun dumugi sak mangke dereng wonten kabar menapa inggih saged mejahi Werkudara menapa Janaka menapa dereng ingkang rayipun Gardopati lan Wersaya. Mugi keparenga galih sak mangke anetepna nggih. Sarana menapa ing sampun kula aturaken menika mawi dasar-dasar kasunyatan mboten namung kok golek-golek pawarta kemawon. Tuwin kula ingkang piyambak ingkang nyumurupi kridanipun Prabu Gardopati lan Wersaya kula saged netepaken bilih sak mangke Werkudara ingkang sampun dipun tarik medal saking Kurukshetra miwah Raden Janaka ugi sampun dipun tarik kawigatosanipun medal saking Tegal Kurukshetra.
kula kinten menawi aben ajeng setunggal mboko setunggal Prabu Gardopati mengsah Raden Werkudara, Prabu Wersaya mengsah Raden Janaka. Kula saged netepaken Raden Werkudara lan Raden Janaka mboten saged mimpang, tuwin mboten saged unggul mengsah Senopati Ngastina kekalihipun. Inggih menika Prabu Gardopati lan Prabu Wersaya nggih Pawandarya. Wonten dawuh kula mboten kepengin madyaning pesanggrahan Guru Pitu menika panjenengan atur pelaporan ming supaya gawe bombong atine Duryudana ning kabeh kudu nyata. Sampeyan ampun ming kanthi ukuran kasektening Gardopati lan Wersaya. Sabab panjenengan prisa piyambak kurang digdaya apa Kanjeng Hyang Bisma, kurang digdaya piye Yayi Bugodenta. Nah nyatane kapuping Rana Madyaloka panjenengan matur menawi Yayi Gardopati lan Wersaya saged nyerahaken Werkudara lan Janaka menika sampun ngantos namung enaki dhateng manah kula. Sabab madyaning Bratayuda menika kula mboten kepengin nonton pelaporan sing mengenaki atine ratu ning ora ana kasunyatane. Kula mboten kepengin kabeh kudu nganggo dasar kasunyatan. Menapa ing kula aturaken menika kanthi dasar kasunyatan. Nuwun sewu, sabab kula matur to nggih. Raden utawi Prabu Gardopati miwah Prabu Wersaya anggenipun anantang perang dhateng Werkudara kelawan Janaka menika dipun ajak nebih saking Tegal Kurukasetra perang ayun-ayunan setunggal kalian setunggal. Kula matur Werkudara kalian Janaka menawi perang kalian Gardopati miwah Wersaya ijen padha ijen kula kinten kadigdayanipun Werkudara lan Janaka menika mboten saged imbang kalian kadigdayanipun ingkang rayi Prabu Gardopati lan Prabu Wersaya nggih anak Prabu Ngastina. Sidhem jroning pasewakan wadya gong tanpa sabawa kapraban dening Sang Nalendra Tama mangu-mangu-mangonengi lerwu sing duka ceta berbudi mandana raras berbudi mandana raras dereng ngantos sami pun sami balwacana madyaning pesanggrahan Guru Pitu Jumeblong penggaling pun kakang kaya dene lumaku ing wanci peteng kepapak obor sastra Yayi Gardopati kelawan Yayi Wersaya padha rarja sapraptanira ning ngarsaning pun kakang Dimas tansah pinanganing kawidadan niring sambi kula sawanipun ingkang rayipun Gardopati Koko Prabu kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk ndak tampa gawe gedhe ning penggaling pun kakang kadyan kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Koko Prabu Yayi Wersaya ndak tampa pangestunipun Kakang Tampanana kula pundi nggo jimat paripin dayana ning kasantosan kaselak notoling penggaling pun Kakang daya-daya pun Kakang ngawuningani piye kabare anggonira ndak utus minangka dadi senopati ning prang negara Ngastina ngrabasing para Pandhawa ning Tegal Kurukasetra. Koko Prabu mugi dados ning kawingan ingkang sekawit nggadahi raos bombong manahipun ingkang rayipun Gardopati miwah kadang kula Yayi Wersaya. Sasampunipun kula pinatah minangka dados senopati nalika semanten kula matur kelawan Paman Harya Sengkuni ing kepatihan bilih niat kula kaliyan kadang kula pun Yayi Wersaya anggenipun majeng wonten ing peperangan mboten campur kaliyan para wadyabala nanging panci kula nggadahi niat narik kawigatosanipun Werkudara kelawan Janaka. Samangke kula sampun saged kasembatan misaken wadyabala kaliyan satriya kekalih menika inggih menika pun Werkudara kelawan Janaka. Tumunten kula perang tanding kaliyan kekalihipun mapan wonten ing lengkeng Ngarga Setra Puru. Samangke mugi dados ing kawuningan awit karti sampekanipun ingkang rayipun Gardopati miwah kadang Paduka pun Wersaya. Caos wuninga dhateng Paduka Kanjeng Koko Prabu ing Ngastina
bilih Raden Werkudara miwah Janaka sakmangke sampun mapan wonten ing ngembel tegesipun satya kekalih sampun mlebet wonten ing ngembel mboten saged mubah mboten saged musik dene ancasing ing rayipun Kardopati munjuk atur namung badhe nyuwun ilah paduka menggah kados pundi anggenipun badhe mejahi satya kekalih menika ingkang sampun mboten gadhahi kegiatan bebasanipun namung kantun nugel jangganipun adiku cah bagus Kardopati jagat Dewa Bathara jagat pangestu ngoro Rama Prabu saya wonten dawuh nggih anak kula ing Ngastina samangke kula saged gumuyu latah-latah kelakon penjangganipun Duryudana ingkang rina pantaraning ratri kula menika pengin nyumurupi bathange Pandhawa dina niki sak kelakon sabanjure kersaning anak Prabu Ngastina sumangga karsa pun bapa amung jumurung dederek nggih anak kula ing Ngastina Yai Kardopati wonten dawuh Yai Wersaya wonten timbalan Koho Prabu suthik tangane Duryudana kregetan gedhiye Werkudara karo Janaka ora sudi yen to nganti astaning Nalendra Ngastina kerlepetan marang gedhiye bocah loro mau mula sira Jawedi kangelan babar pisan patine Werkudara Janaka ingkang wis mbok lebokake ana ing telenging ngembel sira ingkang ingsun pasrahi supaya nigas janggane Werkudara kelawan Janaka mekaten Koho Prabu ya menawi telu mekaten ngestu padha dawuh paduka klilanana kula kaliyan kadang kula pun persaya wangsul dhateng lengkeng Argasetra Puru ingkang wigati badhe nigas jangganipun Werkudara kelawan Janaka jagat Dewa Bathara yen wis kelakon mbok tugel gulune sirahe Werkudara karo Janaka gawanan ning ngarepe Duryudana aku keset dase ora lega rasane ngantuk yen durung idak-idak sirahe wong loro mau ngestaken dawuh menawi ngaten klilanana kula nyuwun pamit madhal pasilan Koho Prabu klilanana nyuwun pamit madhal pasilan Yai sira siadi prapting negara Ngastina nganti sirahe Werkudara lan Janaka sun bakal yasa pepanggungan Paman Sengguni wonten dawuh nggih Kardopati persaya wangsul wonten pasanggrahan ngaturaken sirahing Werkudara karo Janaka Kurawa teges wis bakal unggul nggone perang Bratayuda Jaya Pinangun kasinggihan mekaten nggih manah kula sampun boten kula saged gambaraken samangke gandeng kegiatanipun Pandhawa menika sampun boten wonten Werkudara lan Janaka sampun dipun pesthekaken pecah inggih kula nyuwun aja nganti kesuwe aja nganti dadak nganggo ronden wektu kula njaluk supaya sesaning Pandhawa ingkang mapan wonten ing pesanggrahan kedah daya-daya dipun sirnakaken nuwun sewu menawi Raden Werkudara tuwin Raden Janaka sampun dipun mejahi sisaning Pandhawa menika kula kinten namung angel mijet woing ranti suwe banyu sinaring mboten badhe ngrekaos nggih namung sakmangke monggo kula aturi tata-tata ngrakit gelaring baris supados sakmangke saged dados sarana pejahing para Pandhawa sanesipun nggih Bawaduna wonten dawuh nggih Bawaduna sampun midhanget piyambak menapa dipun aturaken Yai Kardopati lan Yai Wersaya oh inggih malah kula nderek seketi jumurung kok nggih nderek remen dene sampun sakmangke Werkudara kaliyan Janaka menika dados bebaunipun para Pandhawa sampun semplah sampun boten gadhahi kegiatan kula suwun sakmangke jengandika Bawaduna keparenga yasa hangrakit gelaring baris supados para Pandhawa sanesipun gampil anggenipun nyirnakaken gandang bleguduk sualu gembel sumarante hawala estunipun kula sampun ngrakit gelaring baris ingkang sakmangke badhe kinarya sarana ngasuraken para Pandhawa Janaka sampun boten wonten Werkudara sampun boten wonten Kurawa madheg wonten Tegal Kurukasetra mawi gelaring baris inggih menika
Wulan Tumanggal. Wulan Tumanggal Kakang Durna. Dipati Mandhawa karo Karasata Kurawa gelaring baris Wulan Tumanggal. Dene Wulan Tumanggal menika kala wau kinarya mancing dhateng anak Prabu Puntadewa. Jer sak mangke sampun boten wonten senopati. Kejawi namung sisa setunggal inggih menika pun anak Prabu Darmakusuma. Menawi anak Prabu Darmakusuma samangke majeng wonten ing pabaratan. Kurawa ngrakit gelar baris Wulan Tumanggal. Menawi samangke sampun mlebet wonten ing gelaring baris, tumuli gelar baris Wulan Tumanggal menika dipun owahi dados Cakrabiya. Cakrabiya tegesipun Senopati Ngamarta ingkang sampun mlebet wonten ing Wulan Tumanggal kala wau dipun kepung wakul baya mangap. Menawi sampun mekaten tumuli para prajurit kantun nglepasaken jemparing ingkang mangewu-ewu. Sakmangke anak Prabu Puntadewa mboten saged mangga pulya menawi dipun kruyuk mawi jemparing tuwin tumbak, tuwin pusaka saking Wadyabala negaring Ngastina. Werkudara Janaka tekaning pati anak Prabu Puntadewa mlebet wonten ing gelar baris Cakrabiya tekaning pati ugi ngger jagat Dewa Bathara jer menika sampun kewajiban kula. Lajeng salajengipun ingkang Bapa ngrantu dhateng Sabdatama Paduka anak Prabu Ngastina bawan wonten dawuh Budana anggening para sata kula lan prajurit kabeh kinayasa gelar baris Wulan Tumanggal lan Cakrabiya non ngestaken dawuh bahwa duna kula aturi ngampingi lampahing prajurit ingkang sawetawis angombyong lampahipun Yayi Gardopati lan Wersaya prapteng wonten ing lengkahing Arga Setrapuru nun inggih ngestaken dawuh dening ingkang sepalih yasa gelar baris Cakrabiya inggih ngestaken dawuh Kakang Prabu Karna ngawangga wonten timbalan Yayi sampun ngantos ngandika kundur wonten ing pakuwon kula aturi ngrakit utawi yasa gelar baris ingkang dipun ngendikaken dening Bapa Durna. Oh inggih ngestaken dawuh Aduh Yayi Prabu Ngastina. Pasewakan besanggrahan kula bibaraken Rama Mandaraka monggo kula kanthi manjing dalem besanggrahan monggo kene kula dherekaken anak kula ing Ngastina. Bubar pepanggihan wonten besanggrahan Bulu Pitu sampeyan ngawe sanggane para sata Kurawa. Mesam sajae kaya seneng atine. Nembe nampa kakucah saking Koko Prabu napa dos pundi? Paman kula Cemadung dawuh, Paman Kartomarma Cemadung dawuh. Lah, Mbak. Ketingalipun penggalipun paman boten kados-kadosa ingkang sampun kelampah. Wonten pepelanggan kok panjenengan mesam-mesem niku gembira karena apa, Mas? Paman Adyan putra pun Swatama Cemadung dawuh, Paman kula ingkang putra pun Tlatah Sindhu Bono Keling Jayadrata Cemadung dawuh. Dirsasana kula kowe tak kandhani, nek tak kandhani kowe mesti seneng. Bab napa? Bratayuda iki ora bakal suwe meneh. Lho, sebabe? Sebabe iki mau Senopati Ngastina ya kuwi kadangmu tuwa Prabu Gardopati lan Wersaya wis sowan ning Ngastina. Kakang Gardopati lan Wersaya sampun sowan? Iya. Enten apa? Ngaturake yen to wis bisa narik kawigaten ning Werkudara lan Janaka diajak perang adoh saka Tegal Kurukasetra. Nggih, kula nggih ngerti. Terus kabare saka Gardopati karo Prabu Wersaya ngandhakake nek saiki Werkudara karo Janaka wis kecemplung ana ing embel. Kecemplung wonten ing embel. Is ora isa obah mingkari mateni. Mula perang iki bakale ora suwe meneh merga Werkudara karo Janaka bakale tekaning pati. Nek Werkudara Janaka mati kekuwataning Pandhawa ora ana. Kekuwataning Pandhawa wis entek. Mateni Puntadewa paribasane angel mijet wae ngranti. Puntadewa mati minangka dadi ratu ning negara Ngamarta tegese nek ratune mati perange bakale mandheg Kurawa ngukup kemenangan. Mula kowe tak lumpukke iki kowe padha tak wenehi pawarta sing bakal iso marakake atimu bungah, atimu seneng. Mengkono munggo pawartane lan sak banjure prajurit ingkang semene akeh diparuh dadi loro ingkang separo nderekake Prabu Gardopati lan Prabu Wersaya. Prapteng ana ing lengkahing Gunung Setrapuru wonten ingkang separo dawuhing Kakang Durna kinen yasa gelar baris utawa sinebut Wulan Tumanggal.
Wis ngono kuwi dawuh Kakang Penemban Durna, dawuh anak Prabu Duryudana, kowe kinen samapta ing gati sawiga ing diri. Bungah-bungah no pikirmu, seneng-seneng no rasamu, nggonmu perang ora suwe meneh. Dur, Nun. Kok kaya ora seneng atimu to? Kowe tak kabari pawarta sing kaya ngene kok ora seneng. Mangke riyen. Nuwun sewu kula niku nek wong cubluk, kula niku nek wong bodho. Kula dikabari pawarta sing kaya ngoten niku mesti ati kula terus jingkrak-jingkrak. Ning bejane Dursasana niku nek ana apa-apa niku kula petung. Kula petung, kula gelar, kula gulung aja nganti kula menika ming manut grubyuk rubuh-rubuh gedang. Sing tundhone kula mengke ya melu kecemplung teng suasana sing ora ngepenake pikir. Lha kok isa ngono? Nggih. Kok kowe isa kandha kaya mengkono? Sampeyan wong tuwa sing nuwun sewu ora gelem menggalih kanthi lebet. Apa dumewerku Dara Janaka wis kecemplung enten ing embel, ora iso obah, terus iso dipateni kanthi gampang. Terus Kurawa iso nemtokke yen Bratayuda niku menang. Merga Prabu Puntadewa mboten iso bakal lumawan Kurawa 100, patine Puntadewa paribasane angel mijet wae ngranti suwe banyu sinaring. Wah. Wong niku nek omong penak wae mung kari ngetokke swara man. Sing tumandang sing rekoso. Lha kok sing tumandang sing rekoso, sing arep mateni Werkudara karo Janaka kuwi Prabu Gardhapati karo Prabu Wersaya. Lha tak takon, Werkudara karo Janaka dina niki pun mati dereng? Durung mlebu ning embel wis ora iso obah. Ning bakale tekaning pati merga ature wis ora iso duwe kekuatan apa-apa ming kari nyabet pedang gulune wong loro mau bakale tekaning pati. Lah durung mati kok wis do seneng-seneng. Ngoten. Nung ibarate durung mati kok wis diumumke teng masjid. Ayo tutuki wong kampung sampean. Wong urung mati kok wis seneng-seneng bunga-bungane sampean pripun. Tur nek sampean gelem menggalih lho, Pak. Werkudara Janaka niku wani maju perang teng Tegal Kurusetra niku mboten mung paitan wani tok. Ning wis rangkep jaya kawijayan aji japa mantrane wis rangkep mula ora aneh. Nek wong loro nika luput senjata tawa tegese ora iso dikrenah cindrakane, ora iso dikrenah patine. Arep wis klebu wonten madyane ngembel ora iso nglawat, ora iso obah. Ning ampun mangtem tokke dhisik nek Kurawa niku pun menang Bratayuda, ampun wong urung ana buktine Werkudara karo Janaka mati kok wis arep do seneng-seneng. Terus sampean saniki kula suni prisa. Nek Janaka karo Werkudara mati kok terus sampean gawe gelar Cakra Biwa, gawe gelar Wulan Tumanggal, mateni Puntadewa, angel mijet wae ngranti. Wo lah sampean niku boyo mikir wae. Nuwun sewu lho Puntadewa niku ampa klemak-klemek midak telek ora pendeng kapuk padha empuke. Telek ya empuk, kapuk ya empuk. Nadyan midak telek ora pendeng Puntadewa niku angel disirnake. Ampun ming gawe entreng. Nika duwe pustaka Jamus Kelima Sada. Nika wong ora tau tumindak dosa, wong sing ora tau tumindak dosa niku diayomi harus sing gawe urip. Isa uga Puntadewa mlebu teng gelar Cakra Biwa dikrubut para Sata Kurawa wis samapta ing gati sawiga ing diri. Ning bareng Puntadewa mundi pustaka Jamus Kelima Sada, pustaka Jamus Kelima Sada dirapal Kurawa mati kobong kabeh ya iso. Mudial we. Dipikil mal. Lah sampeyan niku mung Werkudara karo Janaka cemplung nang umbele kok. Apa le? Umbel. Embel. Oh, beda. Embel iki segara. Ning ora ketok yen to kuwi segara nanging wujude kaya dene lendhut. Yen obah awake saya mudhun, saya mingslep, kuwi Janaka karo Werkudara cemplung ning nggon embel kaya. Wo, tak kira nek umbel. Wong nek kupinge suwak ya ngono kuwi. Ngoten lho, mang penggalih. Ampun pun digawe entreng. Napa-napa niku nek digagas enteng bakal abot. Ning napa-napa niku nek dipikir abot bakal enteng. Niku yakin, Man. Siji, durung iso ditemtokke Werkudara Janaka tekaning pati. Loro, ora gampang mateni Puntadewa. Luwe-luwe
Nuwun sewu, Pandhawa niku anggepe nama ming 5 tok sing maju perang. Srayaning Pandhawa ya pirang-pirang. Ratu-ratu srayaning Pandhawa sing padha sumuyut nungkul pangring para Pandhawa pirang-pirang. Luwe-luwe Pandhawa diayomi karo pujangganing Bratayuda. Inggih menika Koko Prabu Ndarawati. Rataya. Plirak-plirik mripate. Nek dikandhani ora. Wong tuwa senengane gampangke perkara. Anak Prabu Ndarawati kuwi ora duwe kewajiban melu perang. Nggih, ning nika sing mranata Bratayuda kula wis paham. Nika sing nata Bratayuda, nika sing ngerteni Bratayuda. Merga nika sing kegurungan buku Jitapsara. Mboten kaya campean ngalor ngidul meng gawa kuping hu. Mbok ora ngomongke kuping hu dur. Iki wis suwe banget wis ora ana sing ngerti kuping hu. Sampeyan niku lah nek Prabu Kresna niku ngalor ngidul nggawa Jitapsara. Oh, lelakone bakale kaya ngene, lelakone bakale kaya ngene. Kula nuwun sewu nggih, Man. Nek Cinuwun Ndalawati dulung gugup penggalihe, dulung bingung, niku berarti Bratayuda tetep mlaku kanthi lancak. Tetep mlaku anut kodlating Jawata. Ning nek Cinuwun Ndalawati niku wis bingung, kok Prabu Kresna niku wis bingung. Kepiye ajeng matrapake ulipe? Niku berarti Bratayuda pun ajeng miladati kodlating jagat. Kaya niki. Niki Cinuwun Ndalawati ora bingung. Berarti Werkudara Janaka niku mboten mati. Ning sing mati Senopati Ngastina. Lha cah iki piye ta iki? Ora kowe iki wong endi ta? Kula tiyang mliki, Man. Kowe melu sapa? Melu Cing Payu. Kowe iki wong Kurawa, kudune nek Werkudara Janaka arep mati kowe iki seneng. Lho, le beda pelacakane wong aja dipadhakke, Man. Kula niku arep Bratayuda wis dadi, arep do paten-patenan kalih sedulur kula adik-adik kula para Pandhawa. Ning kula niku tetep menganggep Pandhawa niku sedulur kula. Ning kelak bakale kowe kudu mateni Pandhawa apa kowe sing dipateni Pandhawa? Bab niku gampang. Niku gampang ora cah digawe bingung. Wong urip niku sing dinteni napa? Antri modal kabeh niku, Man. Pandhawa menang Bratayuda sok bakal ya tekaning pati, kula menang Bratayuda sok bakal ya tekaning pati. Sok nek tuwa-tuwa kabeh bakal tekaning pati. Ming sampeyan niku suwijining menungsa sing ora mikil mati. Lumangsa sampeyan urip niku mblungsungi kaya ula. Mula pakalti sampeyan sak ngisoling dramaan duwe pakalti sing angkala mulka Budi Candala ora ngerti, ora gelem eling kalau sing gawe urip. Niku olah cah pelang. Olah cah pelang Bratayuda niku cecok Pulawa Pandhawa niku do modal dhewe-dhewe. Ngeten. Niki pelang niki rak menganut kodlaten sing kuwasa to. Sing jeneng menungsa menika mboten iso oncat kalih teng winatan kodrat. Kodrat. Ngeten. Kabeh menungsa menika lamun digaliske duwe kodrat dhewe-dhewe. Pandhawa karo Kulawa dikodratke kudu pelang wonten ing Bratayuda Jaya Binangun. Kula kalih Pandhawa kudu nglakoni pelang. Ya udah enggak apa-apa. Ngoten lho. Nglakoni mawon pelange, sing menang sapa sing kalah sapa, Cuk. Nek wis rampung bakale ketok, ora nganggo kalti sampe kok anu Janaka digawa ngadoh, Werkudara digawa ngadoh menaja Pandhawa ora ndek kekuatan. Bener ngendikane Kakang Mas Dulcacana, Puntadewa niku arep kaya ngono niku ya kekuatane ngedap-edapi. Aku minjul dipamili kanggo wulan tumanggal. Arep dicekel nganggo coklo biyuha. Apa mesti Puntadewa mati? Belum tentu. Ica uga ngelus ngendikane Kakang Mas Dulcacana, Prabu Puntadewa mlebu teng coklo biyuha teng tengah-tengah ajeng dilanjak nganggo jempaling. Prabu Puntadewa mundi pustaka Jamus Klimasada. Monggo pustaka Jamus Klimasada niku nek pun dipundi Prabu Puntadewa jagat niki gempa 8,8 skala Richter. Niku terjadilah Yuparmi. Tsunami kok Yuparmi. Ngoten niku man dipikir ora sak penake dhewe lah. Terus niki pripun? Niki pripun ampun meneng wae mangke ndak sama malah cetluk malah nglekoso.
Le mikir banget malah mumet cilae. Dir, Nun. Adi-adimu diperintahke separo ngombyong laku ning Gardopati Wersaya. Separo ngrakit gelaring baris. Tata-tata madeg ana ing Tegal Kurukasitra. Nggih, ngestaken dawuh. Nggih. Yayi Wersaya. Kakang Gardopati wi. Kaya wis entuk parilaing Kanjeng Koko Prabu Duryudana nggone pun Kakang lawan Siadi. Dina samangka wis bisa ngrangket Werkudara lawan Janaka nadyan mung mapan ana ing Ngembel. Iya. Mula aku mengkare manut paresaning Kakang Gardopati. Ayo gelak lakune prapteng lengkeng Gunung Setrapura. Ora usah dadak kakean gunung tanpa guna. Gandeng wis entuk palilah sing baku iso nyang. Wonten timbaling dawuh Kakang Mbok. Isi dadi ngrayipun Setyaki. Sawise satata nggon ngadhep ngarsaning Mbak Ayumu aku padha harja sak praptamu Dimas. Tansah pinaringaning kawidadan niring Sambikala. Kepareng kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Tobat tak tampa. Ora liwat pangestune Mbak Ayumu wae tampan ana. Kula wedingga jimat paripin dayana ing kasantosan. Kakang Pati Udawa padha harja nun inggih Gusti Ayu. Wilujeng niring Sambikala kepareng kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Ndak tampa tipus padha-padha Kakang Udawa prayogana nggon ngadhep ning pesanggrahan Glagah Tinulu. Li sampun boten kirang prayogi Gusti Ayu ing Madukara. Kakang Semar padha harja. Wilujeng niring Sambikala. Ndara Ayu bekti kula kunjuk. Iya Kakang Semar ndak tampa pangestu tampan ana ya Kakang. Nggih, kula pundi nggo jimat paripin dayana ing kasantosan. Nala gareng prayogana. Sampun boten kirang prayogi Ndara Ayu. Bekti kula kunjung nggih Den. Iya tak tampa pangestu tampan ana Petro prayogana. Nun nggih. Wilujeng niring Sambikala sampun boten kirang prayogi Gusti Ayu. Iya Petro. Bagong prayogana. Sampun boten kirang prayogi Gusti Ayu. Iya Bagong. Kowe ngopo Bagong kok uwat-uwet tanganmu? Niki enten wong keblasuk Gusti Ayu. Atobat keblasuk piye? Nyuwun lagu. Atobat to, Mas. Iki dudu papane wayangan seneng-seneng Bagong. Nggih, niki pun diamplopi lumayan wonten gangsal atus e. Ya kono yen kowe arep menehi lagu kono aja ning kene. Mboten kula ajeng ten mriki mawon. Ora nganggo seneng-seneng kaya biasane ya, Gong. Lakone, Truk. Lakone Bratayuda. Iya. Ora nganggo limbuk cangik, engko lagi nembang gubuk asmara cangike kepanah ndase. Iya. Malah modar. Suasana peperangan kok. Ah iya pancen tur dasare nek tradisine ya ngene iki. Ya iso diparingi sithik ning gara-gara ning ora akeh. Aku biasane malah ora nganggo gara-gara, ora nganggo limbukan, terus lakon sewengi. Ngono ya. Dadi lakone ora pedhot dalan, rasane men ora ilang. Rasane iki rasa perang e. Ha iya. Patobat ping ditakoni seklima wae le ngomong akeh banget Bagong. Meneng dhisik. Oh nggih. Ha mboten omong sampeyan nggih. Kowe anggere muni dinae kelodangan sithik le omong akeh banget. Ayo nyon ngapura. Terus? Kowe nek upama ndek bojo kaya Ndara Sri Kandine wae lho. Wis ayu, gelem gelut. Aku malah emoh. Malah ngrekoso. Ayo ana masalah. Tobat sapa kan Mas sapa sing marek labrake modar malah. Malah aku mbayangke terus mbayangke apa ya? Ambangane nganggur. Ha iya. Ambangane pikirane aku ki nek ora ngono ki nganu tom-tomen mripatku ki. Tom-tomen apa? Tom-tomen le do kepruk-keprukan ning peperangan. Ha kowe ora ndelok kok. Anggere godho kena nggon sirah cus prirot. Wonge langsung mati. Kanu kena panah nggon dada slep wonge mati. Wah nganu lho. Apa jenenge iki? Saruma. Apa? Kuwi lho sing tom-tomen lho. Zarima. Trauma. Trauma.
Ngene ora tanggo mbayangke sing seneng-seneng ki terus aku ki mangan barang ora kolu lho, Tru. Lho kok iso? Oh, ora ana lawuhe. Tak kira nek perkara le trauma kuwi perkara ora ana lawuhe nek aku ya ora kolu. Bagong, dalem. Menengo dhisik, nggih ngertokaken dawuh nggih nggo selingan mbangane senapeng sepaneng. Setyaki wonten timbalan. Gido penggaliku bingung rasaku nggonku ngantu-antu marang kunduring Pangeran Arjuna. Nggone nalika semana ngembari marang Senopati ing Ngastina ya kuwi Prabu Warsaya. Kelawan Kakang Mas Yodipati nggone madeg Senopati uga. Ayun-ayunan kelawan Prabu Gardopati nanging lha kok jebul ora padha nggadake marang pitungkasing Kanjeng Koko Prabu Ndarawati supaya aja nganti adoh-adoh kelawan Tegal Kuru Kasetra lan aja nganti ninggal marang para prajurit negara Ngamarta. Nanging tinemune nganti dumugi tekan dina iki lah kok durung kondur marang pesanggrahan Mbah Tobat. Kuwatir ngrasaku yen to nganti mengko Kurawa ngetoni Senopati banjur sapa ingkang bakal dadi agul-aguling prajurit saka para Pandhawa Setyaki. Nuwun sewu Kakang Mbok. Nadyan ingkang rayi pun Setyaki menika dipun ajengaken wonten ing pabaratan kula mboten badhe mingkuh. Bebasan sampun ngantos namung dumugi ning pejah. Nadyan dados ndeking pengamun-amun lebur tumpur kuwandanipun ingkang rayi kula ikhlas kinarya bebanten tabuk tawuring kemenanganing pepunden kula para Pandhawa. Tobat, aku percaya. Nang apa ya mung cukup sira Dimas Garbaruji dhewe. Monggo wilanganing Senopati Kurawa kuwi pirang-pirang. Senopati Kurawa kuwi ingkang digdaya Sekti Mahambara. Kuwi akeh wilangane. Yen to mung Dimas Tyaki dhewe apa dene Kakang Udawa. Tan wurunga bakal ngendelong barisaning Pandhawa Dimas. Pun sewu Gusti Ayu. Nadyaning abdipun Udawa semanten ugi kula sampun prasetya mboten badhe kula mingkuh dhateng kewajiban menika. Kula ikhlasaken nyawa kula uncat saking raga kangge kemenanganing para Pandhawa supados jagat menika tentrem sirnaning angkara murka inggih menika para Kurawa. Gusti Ayu tobat ngaturake panuwun Kakang Udawa nggih kasinggihan mekaten. Kejaba Setyaki lan Kakang Pati Udawa isih ana pangarep-arep sebab tumrapaku sing madeg Senopati ku namung para priyagung nanging klebu Panakawan iku upama gelem masrahke jiwa pati uripe marang para Pandhawa ya bakal ditampa gandeng Pangeran Arjuna ya urung kondur marang pesanggrahan. Nek kula wis tuwa ajeng napa upama kula mati kula ya ikhlas. Dene sing gelem do perang niku nggih anak-anak kula niki. Sing ngomong sapa Semar iki nek omong ora. Anakku cilik-cilik kon perang. Kowe iki mbelanana ndaramu Pandhawa. Mbela ya mbela nek ra ya nganggo pikiran ora kon njur anake disorohke kon perang. Petruk kae sing gagah. Ata Truk? Ngapa? Iki nek Kurawa ngetoni Senopati, Ndara Janaka urung kondur, Ndara Werkudara urung kondur, kowe barang arep didapuk lho, Truk. Aku apa? Perang ki ora kudu maju perang, Reng. Lho, perang ki kowe nek karo aku ning mburi gaweke unjukan para pejuang-pejuang ku ya termasuk berjuang. Lah gaweane dhewe gaweke unjukan para pejuang-pejuang kuwi, para satria-satria Senopati kuwi. Lah nek aku won perang aku wis sapa wong aku kesektene ora duwe kok. Sing ngampuh dhewe sing tangane iso murup abang iki lho, iki. Kuwi beda lakon, Truk. Biasane kowe nek pamerke tanganku murup abang, tamake gunung iso jugruk. Akene sediakno. Tak tamanane rumangsane ra. Ora usah dhewe ya ning mburi wae mbantu njukuke pusaka. Njukuke apa-apa ngono lho, ora kok apa-apa njur Panakawan kok kon perang. Tobat nadyan Panakawan ya dientukke yen to kepengin maju Senopati. Saeng ae. Mengke sing gara-gara sapa? Ayo tak takon. Sing nembang Rambate Ratayu lho bener sapa? Awo ming alasane kok ming perkara nembang. Weh, nek ora aku ora gayeng lho. Tenan nek ora aku ora iso lucu. Walah gayamu kok ora. Rumangsane aku ki maskot e. Nek ora ana Gareng kowe ora masalah, ora ana Semar ora masalah. Nek ora ana Bagong ditakokke, yakin
Apa iya domong aku ki termasuk apa ya? Nek carane wong menungso biasa ki artis. Waduh. Aku ya wis sekelas karo Roy Martin. Ora ngerti. Ora ngerti jenenge artis kok Roy Markus iki sapa? Udune ya udu. Roy Martin. Nah iya. Nek tumrap kula sani ngaten mawon Gusti Ayu. Piye Petro? Nek cara kula gandeng penggalih panjenengan menika samar-samar kuwatir. Iya. Samenika ngaten mawon. Sampun enak-enak kapenak lenggah wonten pesanggrahan. Terus kudu dijaga kahanan Tegal Kurukasitra. Mbok menawa Kurawa ujug-ujug dadakan ngetoni Senopati utawa Kurawa gepuk perang wonten Tegal Kurukasitra. Lah nek nganti ora ana sing tata-tata, nek ora ana siap sedia, wah saya ngrekoso melih panjenengan mboten tata-tata ngerti-ngerti Kurawa nyerang. Wah niku malah saya bahaya. Ha to, Gong? Mbok menawa. Oh ngono. Heeh, aku penting ngono kuwi kudu siap sumadya. Ampun lenggahan ngenten iki, perang kok ditinggal lenggahan niku sing ngajeng maju sapa? Aja, Tru. Heeh. Aku maju kowe kiper ya, Tru. Oh siap, beres rasa kuwatir. Wis ngono wae. Pokoke disiapke. Dititi priksa kahanan Tegal Kurukasitra. Mbok menawa rombongan Kurawa sing ajeng nggunakake kalodhangan kudu disingkirake. Ndara Gusti Ayu Wara. Sapa iki to? Walah, kowe iki senengane medhot. Suasana niki wis tegang, wis kenceng. Lah kowe iki terus le omong lali ayo terus medhun meneh, drop meneh. Heeh. Sapa to? Ndara sapa? Sri Kandi. Hah? Sri Kandi. Sri Tanjung, Sri Kandi. Kuwi headset iki copot sik headset iki. Ki, perang kok nganggo HP ngurokke lagu ya apa? Sik iki lagi banyu langit e. Ayo copot sik. Copot sik. Wah, nganti muni iki. Kuwi mlebokke jero banget, Bang. Aku nek ora jero ora mantep ya aku. Ngandel ora. Bagong iki ora ngerti suasana. Maksudnya iki lho, Pak. Ning iki kepikirane elek kabeh iki. Iki lho maksude ning lebokke ning bolongan kuping iki nek ora jero iki ora krungu. Ha dicopot yo nganti muni. Mangsane ora. Tulung kuwi wong penonton pikirane elek-elek kon mulih wae, Pak. Penonton kok kon mulih ki piye ora. Aku ki ora ndek niat. Niatku ki ora sing elek malah do wae. Supaya samapta ing gati sawiga ing diri mbok menawa ana trubusaning satra ingkang marajul saka sela-selaning Garut. Ubayane aja mbalin jani Dimas lho iki ngestahaken dawuh bareng bidal dinten samangke. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Sampoke rada lemu ae ora pati osrek. Ayo wis nek ora pati osrek ya aku wae. Wis asli lho iki nek engko kecekel aku kowe ora ngganggu lho, ora. Yakin. Aku tak bali sik Dela. Apa ya ngabari bojone Bagong nek Bagong mati. Aku andane Bagong wis meneng kene campur kancane ra momong Kurusitra batange akeh banget kok. Rasa dikubur ben. Men pangan gagak, pangan singa, pangan macan. Ah iya, malah ratno tilase ya, Truk. Ah iya. Ngerti aku sipate saiki. Candhak kowe. Oh, piye? Damai wis damai. Asli ra dodolan ora. Nek dolan barang kan aku ngerti kok. Aku wis paham kok. Sadurunge dadi bojo kan biyen yangmu to. Ya nyun ngapura ya kok. Ora apa-apa masa lalu. Ini dilalekke aku ya mengak aku kaget kok anakku sing barep kok rumane padha Petro. Aku yang gumun anakku sing garep kok matane padha kowe. Tos. Nah. Ini aku ra dolan ro Semar cilaka iki. Ae simbok ereng kowe njur arep ngawur wae. Nekat. Njur dolan ro Semar ora reng, mbok ora kaya ngono iki. Kan Sang Hyang Yama diwati dewaning pepati ning saiki sawangen. Katon pucet pasuryane ora duwe kekuatan. Mung wis mapan
dodo embel ingkang narungku kelawan si Werkudara padha si Janaka. Malah Janaka mung kari sithik wae wis klelep jroning embel. Deloneh kowe tekaning pati, deloneh kowe tekaning pati. Wis ora ana ngumandhanging satriya Jodipati sing dadi dewaning pepati, dewaning Antaka ana ing jroning perang Bratayuda Jaya Binangun. Lah dalah. Kowe ora krasa yen to kowe tak dohke saka Kurusetra. Kowe tak apus krama wekasan kowe mlebu ning segara Embel. Kowe kepaluk, kowe ora iso obah, kowe ora iso nglawat. Werkudara, ora usah kokean cangkem. Ayo yen pancen wani aku walana saka segara Embel iki. Kowe tanding yuda karo aku ndi dodo nyododo. Ayo Gage, aja kaya ngene. Aja nganggo apus krama. Kowe wong cilik, getih, wedi mati. Kowe miris satemah maras bakal nyumurupi muncrating marus. Kowe senopati gembeng, kowe senopati cingeng, kowe dudu senopati, kowe wong wadon pepinjungan, sakarepmu nggonmu gambleh. Ayo Janaka kowe kono ngomong. Aja ming meneng wae. Kowe ya ora ngerti, kowe tak apus krama kowe mlebu ning Embel. Kowe wong loro ming kari ngenteni wayaning mangsa kala. Kowe bakal tak pateni. Mongko wis entuk ide palelaing Kanjeng Prabu Duryudana. Sing kudu nugel gulumu dudu kok nata Ngastina, nanging wis dipasrahke marang Prabu Gardopati lan adhiku Yayi Wersaya. Yen perlu kuwi malah luwih prayoga. Aja ming mbok cenges atiku ayu Gage. Tugelen gulune Werkudara, tugelen gulune Janaka. Luwih moncer, luwih seneng atiku tinimbang aku mbok irang-irang, aku mbok wirang-wirang ning jenenge Embel. Gage, patenono Werkudara, Gage patenono Janaka. Gage, patenono Werkudara, Gage patenono Janaka. Sisan gawe. Wah, kowe iso mateni Werkudara kondang ngumandang jenenge Gardopati karo Wersaya. Sikra pala kang tumingal prang campo samya medali lir radet wileting kota kocap kacaritonan semanten gempung penggaling Sang Prabu Gardopati wa Sang Wersaya. Srigara kathak nalika semanten ngasta bedhama wujuding pedhang kekalihira arsa nigel jangganing Sang Werkudara miwah Sang Arjuna parandening mangke saya nyaket papaning Sang Werkudara ingkang kepaluk madyaning Embel. Datan Graita kumrem biyah rik maning nalendra kekalih sinaut dening Sang Werkudara linarak wani den blesekake wonten ing Embel pejah senopati kekalih Sang Gardopati miwah Sang Wersaya. Jlamprong isih ana palimarmaning Gusti sing nulungi kowe karo aku. Gardopati Wersaya iso tak candhak rambuté tak bleseke ning Embel. Kuandane tak nggo pancatan aku iso munggah telenge Embel. Kakang Mas, mboten kinten babar pisan. Pangraos kula sampun mboten mapan wonten ing Janaluka nanging sampun mapan wonten ing alam antara. Sumadya sowan ngersaning Wang Mahanasa kula sampun boten gadahi pengajeng-ajeng gesang. Ewadene saged luar saking telenging Embel Kakang Mas. Wah, Gusti isih maringi mayungi karo awake dhewe. Nun inggih kasinggihan mekaten. Jlamprong wonten dawuh. Kaya dene wong mlaku sing wis kebacut adoh lakune. Nggone mapan ngono iki lengganing Banaran. Penyanyi Bapak Ibu Suparti AMD lengganing Banaran, terus penyanyi Bapak Haryanto SH kuwi malah lurah Banaran kene. Lah sing nimbali karo awake dhewe bola-bali SMS-an utawa chattingan penyanyi Roko Mas Sugeng Riyanto SH MH neng Solo. Terus yang nomor 8 Koryati Wardani SEMSI neng Jogja. Wah, dadi kabeh to. Waduh, kemurahan lah kok gak rega iki.
Lambene ora. Apa-apa ki ditampa kanthi ikhlas ora. Wah, wis. Jane panjenengane Pak nganu ki yo nganu wis munggah derajate tasakuran panjenengane Pak Sugeng Riyanto le arep ujian S3. Oh, S3. Tasakuran sesuk tanggal pira mengkari ujian terus engko ditele S3 terus wis munggah pangkate ning Kajari. Waduh ayo. Wah, ya wis S3 ki wis dokter e. Wis dokter. Kudune ya ngono. Lho kudune ngono piye? Ana sing nyuwara muni nanggap meneh ngono. Ayo syukuran ya dhewe ya. Ora usah kuwatir. Apik ora lakone. Men aku pancen engko ndak dikira aku ki mung sisa gojek tok ya saiki sakala-kala ki nggarap lakon tenan. Iya. Malah iki penyanyi Pak Sugeng ya ngawis tak aturi pakulane nek Bratayuda malah kadang kala ora nganggo gara-gara. Mboten napa-napa, terus mawon lakon. Jadi wayang itu sudah supaya menjadi tuntunan, tontonan, tatanan dan tantangan. Saiki wis dinehi hiburan sing nganti kaya ngono kae to, Truk. Iya, mbeng iki diganti rombongane dhewe penggemar-penggemar dhewe supaya menikmati cerita, menikmati lakon. Mbok perkara dadine lakon ki apik apa ora sing penting gelem menikmati lakon. Aku engko bisa tresna karo wayang tenan. Iya. Iki bahaya lho, Truk. Bahayane piye? Aku iso kalah pamor apa? Saiki aku lagi ngetren, anggere nanggap aku mesti kudu ana Bagong, nanggap aku kudu ana Bagong. Ki nek nganti do seneng lakon wigati, Bagong modar. Ra entuk nama iki. Ya malah ora apa-apa wong kowe wis kentekan akal ngono kok. Pancen iya? Heeh. Nganti jujeng aku ngancane. Anggere nek ndi jaluki lakone pokoke Bagonge ngamuk. Alah Gusti, paring ana sabar. Ha iya, ya seneng entuk karakter ngono kuwi diparingi karo sing padha nonton iku pokoke nek kae dalange karaktere kudu Bagong kudu metu. Ning ya kadang kala sok pusing ndase, Truk. Iya. Ming jarak 3 dusune kabeh njaluk Bagong ngamuk. Bagong pun sadar nganti tak onekke ngono kuwi. Ya ora apa-apa. Ki Pak Sugeng ki biasane ya nganu gong apa jenenge iki rutin. Rutin to? Heeh. 2 tahun pisan. Suwen. 2 tahun bisa kesuwen. Masa kalah karo aku sasi pisan kok. Lho. Mboten ana sasi pisan wayangan. Pak Sugeng iso wis dokter, wis mundhak derajate iki le wayangan dicepetke. Setahun pisan Kajari iki golek den nggo wayangan ki mengkari ngetok palu tuk ngono wis. Ha iya. Ya gek panjenengane Pak sapa ki? Pak apa Hartianto ki Lurah Banaran. Banaran kene nek saya akeh wayange Pak Lurah ya saya setuju mestine. Wah ya seneng ya Gong. Ayo karo tetembangan disambi mlaku truk ngundak ra tekan negara Ngamarta. Ya. Iki ming dinggo sambi lalu kok mergane mau Pak Sugeng paring dawuh. Apa jenenge iki sadurunge adan awake kudu wis rampung. Oke, siap. Aku iki kon bubar jam pira-pira manut. Aku ya tak tantang, ampun kok sadurunge adan. 1:30 bubar kowe kula saged aku ya. Malah kono muni ampun. Iya. Aku ya arep muni ya tambahi ngono ra tegel aku terus ya. Kok senengane ngalut to. Ya wis to reng wong rezekimu wis kaya ngono kok. Iya wis tak syukuri kak ya, Truk. Iya. Mau bengi bar munggah gunung, walah dalane ora umum. Wah wis medeni nganti aku mulih wae trima ora nyawang dalan. Jebul adik iki mau wong bengi munggah dhuwur tenan Truk nang lereng Lawu. Ya ora apa-apa nyatane ya bengi tekan kene. Iki sindene kok mung tok gawake 6 e, Truk. Lah arep nggo ngopo? Sinden 10 ya. Mung do meneng wae karo mung do plorak-plorok. Wong iku ora ana lagune kok. Wah iya sinden tak pilih sing gamben-gamben tenan. Iya, sindenku sing paling tak pilih paling sing apa jenenge pokoke dinae digodhok ki rampuk. Ha iya. Sing nganti mangkak-mangkak. Do ngapal-ngapal. Ha iya. Tegese jiwa senine. Iya. Prastewe Wahyu Neti Ayu Tatin Orisa wis kuwi. Wis kuwi sampe kuwi. Ya jane. Aku arep muni 5 kok kekotoke kesithiken.
Wingi wis tak omongi lho sesuk tanggal 25 wae wong Bratayuda ora nganggo lagu-lagu. Terus ana sing nyelekop piagaku. Waduh, batine tonjo kuwi ndasmu ya. Terus tak tambahi 6. Heeh. Ya ora apa-apa. Nyucuk kele nang Wonosobo jarene ayo. Ya wis ora apa-apa ya ayo. Ayo tetembangan sing kepenak ngaturke karo para lenggah. Kene iki gudange seni ya gudange piyai-piyai sing tresna karo agama. Agamane ya mlaku, senine ya ditresnani luar biasa terus. Ya. Muga kuwi kok nggo kendang jaipong barang iki nggo ngapa ya? Ayo wis indane 5 penabuhe 17 ayo wis. Buk, ayo. Pengendang jaipong loro mangkat kabeh. Ayo. Ya wis ora apa-apa. Do nganggur wis do nampa 75 wae lho rasa kakek. 75 nggo cegalek. Ayo. Ya. Ngaturke tetembangan ya Mbak Ayu monggo Mbak Ayu.